Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wa kafa billahi wakila. Wa kafa billahi nasira. Wa kafa billahi syahida. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal kurama wal a'izza, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh satu kinurmatan, langkung utami wonten ngarsanipun panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Nasihin saking Blangga, ingkang kita sedaya tenggo-tenggo mau'idhah hasanahipun lan kita sedaya cadung-cadung barokah manfaat doa lan ilmu-ilmunipun, lan dumateng para rama yai ingkang hadir fi hadal majlis wonten ngarsanipun Rama Kiai Abdurrahman, Rama Kiai Muhsin, Rama Kiai Tahrir, Rama Kiai Syamsuddin, Rama Kiai Mustafa, Rama Kiai Abdurrahman Zan, lan Rama Yai sanesipun ingkang boten saged kula sebat asanipun setunggal saha setunggalipun, ingkang sedaya kemawon kula sangat-sangat takzimi lan kula mulyakaken, lan mugi-mugi dipun jagi lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan dumateng jajaran pengurus NU Ketua Tanfidiyah Bapak Kiai Ali Mursyid yang kami hormati, kepada jajaran pemerintahan, Bapak Lurah, Bapak RT Ana yang selalu mendukung, mensupport kegiatan-kegiatan di masyarakat RT 22 ini, semoga dijaga Allah, diberi kesehatan dan beri umur panjang sehingga menjadi RT kebanggaan masyarakat Losorjo. Amin Allahumma amin. Dan dumateng segenap panitia yang sangat-sangat kami banggakan atas semua perjuangan yang mengadakan kegiatan gebyar Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan dumateng banom-banom NU, wonten sahabat-sahabat Banser, sahabat Ansor, fatayat muslimat, rekan-rekanita IPNU, IPPNU sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken lan kula hormati, hadirin hadirat Bapak Ibu ingkang hadir fi hadal majlis rahimakumullah. Syukur alhamdulillah monggo kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas sedaya limpahan nikmat, rahmat, taufik serta hidayahipun Allah dumateng kita sedaya, utaminipun nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat lan nikmat kesempatan, sehingga wonten dalu punika kula panjenengan sami saged kempal manunggal mujalasah muwajahah fi hadal majlis sak perlu nderekaken acara Maulidur Rasul kanthi keadaan sehat wal afiat, boten enten alangan suatu punapa. Monggo kita syukuri kanthi iringan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat lan salam monggo kita aturaken wonten ngarsanipun junjungan kita, idola kita, panutan kita, proklamator dunia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi turja syafa'atuhu yaumal qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya leres-leres angsal barokahipun Rasulullah wonten alam donya, pinaringan barokah keluarganipun, barokah harta bendanipun, barokah ilmunipun, barokah usaha lan kerjaanipun, rezekinipun dipun barokah, paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala.
sehingga kita saged nglampahi syariat-syariatipun Rasulullah lan bijing wonten akhirat kita sedaya dipun daku dados umatipun Kanjeng Nabi lan berhak angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Monggo kita rasakan rasa mahabbah kita, cinta kita dumateng Kanjeng Nabi biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah, wonten dalu punika kula pinaringan amanah kajibah dados muka simul auqat pembagi acara wonten acara dalu punika. Sepindah inggih punika pembukaan ingkang kaping kalih waosan rotibut tahlil, ingkang kaping 3 waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sekaligus Maulidur Rasul, ingkang kaping sekawan sambutan-sambutan, ingkang kaping gangsal istirahat, ingkang kaping 6 mauidhah hasanah, ingkang kaping 7 penutupan. Memasuki acara yang pertama inggih punika pembukaan. Monggo kita buka acara dalu punika kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokahipun saha asroripun suratul Fatihah acara demi acara saged lumampah kanthi lancar gancar selamat awal akhir, nuwuhaken pinten-pinten keberkahan dumateng kita sedaya, sehingga hajat-hajat kita sedaya, doa-doa kita sedaya dipun ridhoni dening Allah, dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah bi kulli niyatin shalihah jalibatan likulli khairin dafi'atan an kulli syarrin talaban ridha ilah bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, kalajengaken acara ingkang kaping kalih inggih punika waosan rotibut tahlil ingkang badhe kaimami panjenenganipun Rama Ki Abdurrahman dumateng Rama Yai wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak ibu, mukadimah hidem dumateng mukadimah auqat, langsung mawon kula mukadimahi kanthi maos syahadat lan istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Li wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ajwaji wa dzurriyyati wa li baitil kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati arwahi abai wa ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wal ulama wa sholihin wa sahabati wat tabi'in wal ulama il amilin wal musannifin wa jami'i malaikatil muqarrabin husan sultani awliya Abdul Qadir Jailani radhiyallahu husan la hadrati awliya ila tisni fi jazirati Jawa wa awliya ilah min masyarik ardh wa barriya wa awliya ilah sultan hadri Syekh Abdul Jalil Madiyah Jebara
wa ila hadrati Ratu Kalinyamat, wa ila hadrati aulia ilah, wa ulama ilah hadal qaryah, ragu kelampitan dukuh loso Jawa mampatakha, wa dasa sirahum wa nawaradwari khahum, wa yola derajat mata alaina min karamatim wa barakatim, sa'ulillahi laumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة الله جميع الكبر من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمة مشارق الأرض وغربها وبحرها إلى حضرة أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا شيخنا شيخ مشايخنا وصلي روح بحياي مسموتي وروح بحياي كدوري وروح بحياي أحمد جايد وجميع الكبر من ذكر أسماءهم وجميع الكبر من حضر في هذا المجلس وجميع الكبر من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات غفر الله ذنوبهم ونور قبورهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم إن الله غفور رحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل سلم على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم أجمعين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات الحق علينا نحيا وعلينا نموت وبنفس إن شاء الله تعالى من الآمنين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله يا حبيب الله أغثنا سريعا بإجابة الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم تقبل ثواب ما قرأنا في القرآن الكريم وما هللنا وما استغفرنا وما سبحنا وما صلينا هدية وسيلة رحمة ناجلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا شفينا وقرة أعين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى حضرة أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والعلماء والصالحين وصحابة التابعين والعلماء العاملين والمصنفين وجميع ملائكة المقربين حسن سلطان أولياء شيخ عبد القادر الجيلاني رضي عنه حسن سيدنا أبينا آدم سيداتنا من الخوا من لدن آدم إلى يوم القيامة حسن حضرات روح جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمات من مشارق الأرض وبحرها تلا حضرات أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ومشايخنا شيخ مشايخنا وأستاذ لروح بحياء سمتي وروح بحياء قدري وروح بحياء أحمد جاهد وجميع القبور من ذكر أسماؤهم وجميع القبور من حضر في هذا المجلس وجميع المؤمنين والمسلمات غفر الله ذنوبهم وكفرهم اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وادخلنا جنة مثواهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انزل الرحمة والمغفرة ونعمة على سائر اهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمات ارفع لهم درجات وضعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الاباء والامهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي في جنتي اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم قرة من غفار النيران اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجعلنا واجعل أولادنا واجعل قومنا وذريتنا وتلاميذنا وجماعتنا waja'al keluarga RT Lolikur ya Allah min ahli ilmi wal khair wa min ahli Quran wa min ahli ta'ah wa min ahli ibadika sholihin wa la taj'alna wa iya min ahli fasad wa min ahli dhair rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ufirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab Allahumma ya Allah jidna ilman nafi'a wa amalan sholihah warzuqna rizqan katsiran mubarakah halan thayyibah salimna ya Allah salimna ya Allah salimna ya Allah min afadid dunya wal akhirah wa bitna dima innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi barakasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya krismatun akhiruhu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dumateng Rama Yai kula aturaken matur suwun sanget mugi-mugi waosan rotibut tahlil kalimatut thayyibah kalimatus syarifah saged wusul dumateng arwah ingkang dipun holi lan lumerek lumeber dumateng ahli kubur kita sedaya amin Allahumma amin. Kalajengaken acara ingkang kaping 3 inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaslirani panjenenganipun Ustadz Joko Setio sekaligus mangkeh Maulidur Rasul ingkang badhe kepimpin Ustadz Joko Setio dumateng beliau wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين
وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Fahal antum muslimun? Fahal antum muslimun? Fa in tawallaw faqul adzantukum ala sawa. Wa in adri aqribun am ba'idum ma tu'adun. Wa in adri aqribun am ba'idum ma tu'adun. Sadaqallahul azim. Al-Fatihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. فاهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا
وامتلت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن ربه الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأن البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي يا حبيب سلام صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور يا نبي يا حبيب أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغادي أنت مصباح الصدور يا نبي يا حبيب يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي يا حبيب سلام صلوات الله طلع البدر علينا من سنين
الله ذا طلع وجب طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا طلع ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غاية الحسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Al Ustadz Joko Setio kula aturaken matur suwun sanget mugi-mugi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an lan Maulidur Rasul barokai kita sedaya, hajat-hajat kita sedaya, doa kita sedaya mugi-mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kalajengaken acara ingkang kaping sekawan inggih punika sambutan sepindah inggih punika sambutan saking Bapak Petinggi Desa Ragu Klampitan atau yang mewakilinya yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Mbah Mudin Syarif. Wekdal saha pangginan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai sesepuh dalawine sepuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Nasihin ingkang sami kita tenggo-tenggo rawuhipun, kita tenggo-tenggo mauidhah hasanah serta doaipun. Para bapak saha para ibu sedaya warga masyarakat Dukuh Mlosorjo RT 22 ya niki nggih. Lan sekitaripun sedaya ingkang kula mulyakaken, sepindah kula matur niki boten mukadimah nggih, mukadimah kula idem kalih ngajeng mawon nggih kangge mempersingkat wekdal. Kula matur niki minangkani wakil saking
Bapak petinggi Desa Rakulambitan nggih Bapak Maskan panjenenganipun boten saged rawuh niki kula kersa dipun aturi kersa mewakili kiyambakipun ngoten nggih. Ananging kula mangke nggih makili nggih boten mestine nggih boten atas nama tinggi nggih, boten napa jenenge iku pemerintahan secara keseluruhan nggih. Mangke kula matur mesti sing gegayutane kalian tugas-tugas kawula. Ngoten nggih. Sepindah Pak Inggi ngaturaken salam kagem panjenengan sami, ngucapaken matur nuwun panjenengan sami sampun ngawontenaken acara kados mekaten pengaosan. Mugi-mugi kanthi kawontenanipun pengaosan wonten RT 22 nggih dalam rangka Maulidur Rasul Kak. Dalam rangka Maulidur Rasul niki nggih leres-leres manfaati barokai datang kita sedaya, datang sedaya masyarakat Desa Rakulambitan kalangkung datang masyarakat RT 22. Mugi-mugi kanthi kawontenanipun pengaosan sedaya masyarakat Desa Rakulambitan kalangkung RT 22 niki damai, rukun, ayem, tentrem, loh jinawe lan linten-lintunipun nggih. Dados qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Salajengipun para bapak saha para ibu niki kula matur sing gegayutane kalian tugas kula nggih. Kula teng desa niki nggih mudin yo ngetes kiambak nggih ngurusi wong mati nggih, tiyang sedo nggih ra. Terus ngurusi wong napa malih? Napa? Manten nggih. Ngurusi wong dados kemanten wong nikah, manten. Wong nikah. Terus kula nggih dados staf pelayanan utawa bagian pelayanan ngurusi KTP, KK, nggih ra, akte dan lain-lain. Atau surat menyurat wonten ten balai dusun atau balai desa. Ngoten nggih. Ingkang pertama sing kula sampaiaken niki kaitane kalian pelayanan nggih ten balai desa niki saniki sampun wonten naminipun kios adminduk. Napa? Kios adminduk. Ngoten nggih. Kios niku kaya toko ngoten nggih ra. Nah, napa sih kios adminduk niku? Pelayanan sing urusane kalian administrasi kependudukan. Wonten KTP, KK, akte dan lain-lain. Lah gunane napa ana adminduk nduk balai desa? Kan ngoten. Pertanyaane kan ngoten nggih ra, disampaike terus gunane napa? Engkang riyen-riyen engkang ajeng ngurusi KK, ngurusi akte niku kita niku kedah ten Capil. Ketos Capil Bu, Pak. Kantor catatan sipil ten Jepara mriko kota. Tuwebih nggih napa mboten? Lek ten mriko niku biasane ngantri duang, kula riyen niki ngantri duang sampai sedinten. Ngoten nggih. Lah, alhamdulillah sakniki sampun saged dipun layani ten balai desa. Jadi jenengan mboten usah ten kecamatan, mboten usah ten Capil. Mangke saged dilayani ten balai desa. Nah, cuma wonten beberapa hal sing kedah harus lewat Capil. Contonipun apa? Pembuatan KTP. Lek KTP jenengan ranten mangke dipun sidik jari, dipun apa jenenge scan kornea mata, wajah. Niku enten kedah ten kecamatan. Lah ten kecamatan niku pembantu saking Capil mangke. Mangke alate ten mriko. Janjane ring Capil, cuma Capil napa jenenge menugaskan seseorang diperbantukan di kecamatan. Ngoten nggih, dari scan, dididik jarine wet iki ngoten mangke ten mriko. Desa derek gadah alate. Ngoten. Dadi lek ajeng damel KTP sing baru harus ten kecamatan. Ngoten nggih. Tapi sing lintun-lintunipun tambah setunggal nggih kali KIA. KIA niku prosesnya ten desa tapi mendeten mangke ten
matan atau sing kehilangan KTP, KTP-ne rusak. Niku mangke diproses di balai desa, tapi untuk pengambilan langsung ke kecamatan. Mangke diparingi tanda terima saking balai desa dibetokaken kecamatan, terus kemudian saged angsal KTP. Ngoten nggih. Lah, untuk KK akte niku saged diproses ten balai desa. Saged kepanggih kula saged kepanggih Pak Mudin Mat. Ngoten nggih. Nah niku sing kaitane napa jenenge kalian adminduk. Mangke urusan syarat-syaratipun niki kan lek ajeng ngurusi napa-napa kan kedah kepanggih Pak RT. Nggih mboten? Njaluk keterangan keng Pak RT. Sampeyan aja ger dume ndok nggon balai desa niku napa jenenge wis kenal, ndung akhire wis angger ngoreng balai desa. Ngoreng nggone Pak RT riyen. Njaluk surat keterangan. Lah mangke tangklet kali Pak RT, Pak. Kula ajeng damel niki, Pak. Syaratnya napa-napa, Pak? Lah mangke kula paringi ten nggone Pak RT kula paringi. Syarat-syarat sing ajeng didamel ngurusi adminduk. Lek ajeng gawe KTP baru napa syarat-syarate. Lah karena sementara dereng jenengan tangklet kali Pak RT, kersane Pak RT ngebel Pak Mudine utawa pelayanan sing ten balai desa. Mangke Pak RT lah ngebel kula utawa Pak Mat. Ngoten. Dadi syarat-syarat sing ajeng dibeton niku napa-napa. Ngoten nggih. Dadi sampean ten balai desa niku empun beto syarat-syaratipun. Dadi ora riwa-riwi. Nggih, ora riwa-riwi. Sing wis kelakon kan mboten ngoten. Swanggering balai desa terus ngotakok syaratnya kadang kurang nah akhirnya balik mulai malih. Terus bariku balik. Sampai kepanggih Pak RT mawon ajeng ngurusin apa Bu? Misalnya Pak RT Pak Ana nggih, Pak Ketua RT di tiange sih. Pak RT endi? Wong Pak RT ndok mburi ora ndok ngarep dume Pak RT ne jenom ndok. Dari jenom kula nggih. Ngoten nggih, mangke kepanggih Pak RT. Ngoten. Kersane Pak RT sing takok utawa jenengan diparingi nomere kula kalih Pak RT. Ngoten nggih. Mangke ajeng ngurusin apa mawon lah saged tangklet. Insyaallah kula jawabi nggih. Insyaallah kula jawabi. Lek pas buka HP, ngoten nggih. Engkang angka kalih iku sing adminduk kira. Wis makane lek ajeng ngurusin apa-apa kepethuk Pak RT. Sing kedua sing kaitane kalih tugas kula nggih urusan wong napa? Kawin dhisik nggih. Dadi wong urip maksudnya wong lahir terus ape gawe anak terus ape mati iki sing tugas iku Mudin. Dadi awet precet iku pol mlebu ring jero lemah insyaallah Mudin kira. Tapi saniki kan ana kiai apa jenenge iki ngoh kenduren iku apa? Asrakolan niku lho lek pas jengakno niku ya teko Pak Yai kira. Tapi kan mesti Mudine mesti diundang kira. Mudine diundang. Jadi awet precet sih pol ninggal iku sing ngurusi Mudin ngoten seakan-akan ngoten. Lah nikah nggih kalian pernikahan. Saniki nonton peraturan enggal Bu, PMA enggal nggih. Syarat untuk nikah kedah melampirkan fotokopi akte kelahiran. Embuh rondo, embuh Joko. Rondo kok Joko. Embu rondo, embu perawan, embu Joko, embu harus melampirkan akte kelahiran. Wajib niku. Nah, sing do dereng gadah akte kelahiran wis tah ring balai desa ring nggone Pak Ana. Engko Pak Ana lah ngebel kula engko tak damelake ten balai desa gratis. Semuanya gratis nggih. Gratis. Wah ini kesampean ngurusi ring balai desa gratis. Lek mbok urusno ring uwong ya jenenge mek wektune uwong, mek tenagane uwong ya bayar lumrah Bu. Wong mbok kon ngurusi tiyang. Tapi lek sampean urusi kiambak ring balai desa, wong balai desa wonten petugase kira mangke gratis. Sing penting lek persyaratannya niku kudu komplit. Sing harus dibutuhkan
komplit lek tak terangke sitok-sitok ya kedangon iki engko. Wis pokokane sampean metu Pak Ana mawon ku beres ngoten nggih. Lah akte kelahiran niku sing terbaru sing kula sampaikke. Terus sing kedua iddah kangge tiyang jalur sing apa jenenge iku perceraian saniki niku mengikuti edahe tiyang istri tak sampai ke sing rada penting-penting sing kae sing terbaru nggih. Harus apa jenenge edahe disamakan kalian edahe tiyang istri sing perceraian nggih, sing kematian mboten. Sing lanang mboten, tapi sing wedok ya tetep kudune. Sing lanang mboten lek kematian, tapi sing cerai mengikuti edahnya perempuan 3 bulan 10 hari niku nggih. Lah sakderenge sampean ajeng nikahke putra putrine jenengan utawa sing do rondo-rondo utawa duda ajeng do kawin, ajeng do nikah nggih. Sadurunge sampean panjer tratak, sadurunge sampean panjer sound system, panjer apa neh? Pak Yai Nasikin, ya panjer liya-liya nggih sinoman dan lain sebagainya. Untuk persyaratan sing surat sing administrasi jenengan urusi riyin. Kersane napa engko lek ana masalah di kemudian hari misale iki durung untuk edahe misale nggih. Ujug-ujug wis napa jenenge iku panjer tratak, panjer kursi, panjer sinoman, panjer apa meneh? Bareng dengar nggih. Dumadaan persyaratan iki kirang. Edah iki urung nyampe edah, Pak. Kira edah kan dihitung kok surat keputusan pengadilan sing perceraian nggih. Lah ini kan kudu dingerteni riyin. Ngoten. Berapa bulan? 3 bulan 10 hari. Ujug-ujug wis pokoke aku entuk surat ngarani surat apa surat abang ngoten nggih. Tas surat kuning sini ku. Wis pokoke niku nggih akte cerai. Wis aku wis entuk. Berarti oleh ana peraturan anyar dumeca lanang. Ya tetep KUA ya mboten purun daftar lah Bu, Pak. Ngoten nggih. Sadurunge panjer methuki modine dhisik lah wae sing penting nggih. Methuki modine lah diarahke. Iki syarat iki Pak, ngoten. Nggih. Iku ingkang angka kalih wae kaitane kalih pernikahan. Liya-liyane wis sager Pak niku sing penting kepethuk modin ngoten nggih. Ora usah dawa-dawa mboten usah dawa-dawa. Sing ketiga niku urusane kematian. Lah niki sing akeh kadang iku do napa jenenge iki rada do nglirwakake napa ya sih? Nglirwakake nggih. Sampeyan nek wonten keluargane ingkang ninggal niku ndang cepet-cepet diuruske ingkang naminipun akte kematian. Napa? Akte kematian nggih. Wis pokokane lek ndang diuruske kersane napa? Kadang iku matine mun ndek zaman 2011, 2010, 2003 jengene iki ijeten kakak. Ngoten nggih. Jengene Pak iku ijeten kakak. Mangke lek ajeng ngurus-ngurusi napa niku nyerimpet-nyerimpeti Pak Bu. Nyerimpeti diurusi riyen. Pokokane anggere barana kematian wis pokokane syarate nggih sing akte kematian kan gampang syarate kira. Sager KTP-ne jenazah lek wonten kakak karo KTP pelapor mong niku mawon. Nek ninggale ndok rumah sakit mangke wonten surat keterangan dari rumah sakit. Niku mawon nggih. Sing urusan liya-liyane masalah ngadusi dan lain sebagainya wis nate tak ucapke tak kandhakake ten mriki mboten usah tak kandhakake meneh nggih. Wis mangke lek wonten pelaksanaan mangke mbek tak warai gedhe-gedhe ngoten nggih. Bapak Ibu nggih ben mboten suwe-suwe mboten dangu-dangu. Ngoten. Tak wangsuli malih mangke lek wonten keluargane ingkang meninggal ndang ngurusi naminipun akte kematian. Ngoten wis pokokane methuki Pak Ana, Pak RT. Oh Pak Ana, Mbok Pak sinten niku Pak Nurkasan. RT kono 23 niku Pak sinten? Saudi. RT 20 Pak Kosiin. Dipethuki riyen. Ajeng ngurusi niki Pak. Kula dibelno. Ngoten nggih. Kadose niku mawon Bapak Ibu nggih. Wong niki runtutan acara tesih panjang niki wonten sambutan lintun-lintune mestinipun. Nggih. Kawula minangkani mewakili saking Pak Enggi mbok bilih
anggen kawula ngaturaken beberapa pengumuman punika wonten kelinta-kelintunipun atur kurang tertib, kurang urut. Kula mboten apa jenenge ta'adub kalih panjenengan sami nyuwun agungipun samudra pangaksami lahir batin kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas sambutanipun kula aturaken matur suwun sanget. Kalajengaken acara saklajengipun inggih punika sambutan saking Ketua Tanfidiyah NU Ragu Klampitan yang akan badhe kasampaiaken panjenenganipun Romo Kiai Ali Mursyid SPDI ME dumateng Romo Yai wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbon pikantuk snack sedaya. Sampun, Bu. Bapak sampun. Sing mburi mriko mbon. Kula dhewe sing dereng niki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Julasaul kurama wal fudula para alim para kiai. Wabil akhwas panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Nasikin saking Blonggo ingkang kita tenggo-tenggo mauidul hasanah ugi barokah doaipun para sesepuh, para kiai ingkang sami rawuh sedaya kemawon ingkang boten saged kala sebat setunggal lan setunggalipun para nandir masjid, nandir musala ugi boten ketinggalan perangkat desa mulai saking Pak Inggi atau ingkang mewakili ngantos dumugi Pak RT langgong-langgong khususipun Pak RT rolikur lan ugi sedaya para rawuh hadirin hadirat rahimakumullah ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula banggaaken sedaya kader-kader Nahdlatul Ulama mulai saking jajaran Syuriah Tanfidiyah ugi banam-banamipun Ibnu IPBNU Fatayat Muslimat Ansar ugi Banser sedaya nahdien-nahdiyat ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula dalah panjenengan sami wonten ing dalu punika saged sareng-sareng muwajahah sareng-sareng mujalasah wonten majelis ingkang mulya inggih menika majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin panjenengan sami berangkat saking griya rawuh dumugi mriki datang dengan membawa cinta dan pada akhirnya nanti pulang dengan bertambah cinta datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kula adalah panjenengan sami niat kalih majelis maulid punika sedaya keruwetan-keruwetan urip kanthi syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya hajat dipun ijabah dening Allah. Barokah uripipun, barokah rizkinipun, sing lara-lara dipun paringi waras, sing susah dipun paringi seneng, sing akeh utange muga-muga sing utange lali. Sing akeh utange muga-muga ndang lunas. Amin Allahumma. Sing amine buanter tak dongakno muga-muga cepet lunase. Amin Allahumma. Amin. Sing buanter ketara utange akeh niku. Para rawuh ingkang kula hormati, kawula minangka pengurus ranting NU Ragu Klampitan
ngaturaken matur suwun sanget atas terselenggaranya acara pada malam hari ini. Niki acara ingkang sae. Sebab nopo? Sebab dalu punika niki majelis maulid, majelis ngaji. Niki majelis ingkang mulya sing disebut-sebut Gusti Allah ten penduduk langit. Sapa-sapa sing gelem ngrawuhi majelis ngilmu niku jenengan sami kados ngeten niki, nama-nama jenengan niku dibanggakan oleh Allah ten ngarsane malaikat ten dhuwur mriku. Pramila kudu bangga, kudu syukur kali Allah kula jenengan sami dipun paring kesehatan, dipun paring kesempatan saged rawuh wonten ing majelis ilmu dalu punika. Mbuh sing ngantuk, mbuh sing melek, mbuh sing paham, mbuh sing rak paham, kok ana wong gelem ngaji rak ketang dhek niku ngiler linggih ning mburi pol. Wonten sing ngiler niki. Enten. Jilbabe kuning. Lungguh nduk kursi ijo. Mbuh ngantuk, mbuh rak paham kok ndek gelem hadir wonten majelis ngilmu, dosane dipun sepura dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ngaji mriko minangka ciri khas Nahdlatul Ulama. NU niku ora iso ninggalno ngaji. Sebab niki minangka dadi ciri khas NU. Ana perkara loro sing ora iso ditinggal NU. Siji niku ngaji, nomor loro ngabdi. Nggih. Ngaji kalih ngabdi. Ngaji niku ndadosaken wong entuk ngelmu sing iso dados nur, dados cahaya petunjuk kehidupan. Wong ora keblasar-blasar, ora kesasar-sasar niku krana duwe ngelmu. Wong iso urip mulya donya akhirat nggih krana ngelmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Sapa sing kepengin kehidupan dunia yang lebih baik, maka dia harus punya ilmu. Sapa sing kepengen entuk urip akhirat sing apik, kudune nggih nganggo ilmu. Donya akhirat nek pengen digenggam, maka juga harus dengan ilmu. Mulane ilmu niki penting Bapak Ibu. Bu. Jenengan misale duwe mantu, duwe ngelmu kok pondok pesantren, tapi rak patek di duit. Karo sing siji mantune sampean sugih tapi ra iso ngaji. Sing jenengan remeni sing ndi? Sing sugih. Sing sugih. Mbok lha. Ae moto duwiten wong kene. Tek padha nggonku mriko sih. Ate nggonku ya ketularan kok kene. Ummate Kanjeng Nabi niku ora bakal rusak. Ummate Kanjeng Nabi niku gak bakal rusak selagine ndek ora ninggal perkara iki. Tapi ummate Kanjeng Nabi bakal rusak nalika ndek nglakoni perkara iki. Loro. Siji tarkul ilmi. Ummate Kanjeng Nabi nek wis ninggalno ngelmu iku berarti tondo-tondo ummate Kanjeng Nabi wis rusak. Sing nomor loro jamul mal. Senengane numpuk-numpuk bondo. Ngumpul-ngumpul ke duit tapi ninggalno ngelmu. Angger perkara loro iki wis menjangkiti umat Kanjeng Nabi, mongko tanda-tandane umat Kanjeng Nabi rusak. Pramila ngelmu aja sampai ditinggalno. Dimanapun tempatnya kudune ngaji. Putra-putrane jenengan aja sampai ninggal ngaji. Napa malih niki Bapak Ibu. Tanggal 31 Agustus kala wingi. Niku lak ten Indonesia rata-rata niku wonten demo besar-besaran. Nggih ta nggih? Ten Jepara niku tanggal 31 Agustus. Niku kula wektu niku ten pendopo niku wonten acara Maulid. Kula wangsul niku ternyata ten DPRD kantor niku diobong. Diwonten demonstrasi. Pelakune ternyata setelah tertangkap niku bocah-bocah cilik, Bu. Cah usia tingkat SMP, SMA, cah cilik-cilik. Niku napa diprovokatori, diojo-ojoi, dikon demo kon ngobong. Mulane ayo niki.
peran serta wong tua tiyang sepuh dijogo anake. Aja sampai katut ingkang kados ngoten niku. Ben Jepara niki tetep damai, tetep kondusif. Ayo sing rukun. Sebab napa? Sebab umat niki nek wis rukun engko rahmate Gusti Allah turun. Rahmate Gusti Allah ora bakal turun nek ning kono ana wong sing senengane tukaran, medhot seduluran, medhot silaturahim. Innar rahmah la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahimin. Rahmate Gusti Allah ora bakal turun nek ning kono ana kaum sing medhot silaturahim. Mulane penting modal rukun kados dalu punika. Acara ini tidak akan terselenggara nek tidak ada kerukunan. Mulane RT 22 jos wong rukun-rukun. Tepuk tangan Pak RT. Alhamdulillah niki yang kesekian kali pun peng pinten niki. Kita rutin per tahun nggih. Alhamdulillah. Wonten orkesnya mboten? Wonten. NU nek ora diundang. Wis muga-muga pengajian Maulid ini tetap terselenggara istiqomah. Amin Allahumma. Ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Para wing kawula hormati, kawula pengen mengingatkan dhateng kula kita sedaya bilih niki bulan September. Sekedap melih niku bulan bar September napa Bu? Oktober. Ten bulan Oktober niku wonten peristiwa bersejarah. Oktober tanggal 22. Wonten sing kertas mboten? 22 Oktober niku hari napa? Hari napa? Hari santri. 22 Oktober hari santri, Bapak Ibu. Hari santri niki minangka ketetapan saking pemerintah untuk menghormati dan juga menghargai para santri, para kiai. Dan ini tidak bisa dilepaskan dari sejarah Nahdlatul Ulama. Tahun 1945 bulan Agustus tanggal 17 nalika Indonesia merdeka diproklamirkan Pak Soekarno. Pak Soekarno yang memproklamirkan proklamasi. Niku tanggal 17 Agustus tahun 1945. Niku bertepatan kalian tanggal 9 bulan Ramadan. Kok iso pas apik? Tanggal 9 niku dhuwur-dhuwure angka. Tanggal 9 Ramadan wektu diproklamirkan niku dinane Jumat. Kok yo apik? Jumat niku Sayyidul Ayyam, apik-apike ratune rajane dina. Wulane wulan Ramadan. Dina Jumat tanggal 9 bulan Ramadan. Niku bertepatan kalian tanggal 17 Agustus tahun 1945 pas Indonesia merdeka. 3 bulan setelah Indonesia merdeka, niki penjajah balik ten Indonesia. Arep jajah meneh ora lila nek Indonesia merdeka. Pak Soekarno wau memproklamirkan Indonesia merdeka tanggal 17 Agustus tahun 45. Niki atas saran Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari menyarankan supaya kemerdekaan niku diproklamirkan tanggal 9 Ramadan dinane Jumat bertepatan kalian 17 Agustus tahun 1945. Niki peran Kiai Haji Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama. Mulane Indonesia merdeka iku tidak bisa dilepaskan dari peran Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama. 3 bulan setelah diproklamirkan Indonesia merdeka niku penjajah Arab jajah meneh balik ten Indonesia. Tidak terima nek Indonesia iki merdeka. Akhirnya nopo? Akhirnya Mbah Hasyim Asy'ari tanggal 22 Oktober niku memberikan maklumat datang sedoyo masyarakat Indonesia sing disebut resolusi jihad. Isine resolusi jihad wajib bagi orang Islam warga negara Indonesia untuk melawan penjajah, memperjuangkan Indonesia. Kalaupun mati itu termasuk mati syahid. Niki isi resolusi jihad saking Mbah Hasyim Asy'ari. Akhirnya nopo?
tiang NU murid-murid Mbah Hasyim Asy'ari berjuang mengangkat senjata kembali melawan penjajah untuk memerdekakan Indonesia. Sehingga tanggal 10 November ten Surabaya niku meletus wonten perang Geden sing dipimpin kali Bung Tomo. Bung Tomo niku murid Mbah Hasyim Asy'ari. Terus murid-murid Mbah Hasyim Asy'ari niki tiang-tiang gede sedaya, pahlawan-pahlawan, termasuk Pak Karno, terus Bung Tomo, Jenderal Sudirman. Niki sedaya konsultasi perang strategi niki nyuwun pangestu, nyuwun doa restu kalian Mbah Hasyim Asy'ari. Tanggal 10 November arek-arek Surabaya nglawan penjajah ten mriku. Niki sedaya sebab wonten resolusi jihad ingkang dipun cetuskan dening Mbah Hasyim Asy'ari. Mulane tanggal 22 Oktober terus diarani Hari Santri Nasional. Para rawuh, napa ingkang kita pendet pelajaran? Sepindah bilih kita sedaya niki utang budi. Bangsa Indonesia niki utang budi kali Mbah Hasyim Asy'ari. Utang budi kali Nahdlatul Ulama. Indonesia iso merdeka sampai saat ini niku tidak bisa dilepaskan dari peran Nahdlatul Ulama. Lah niki kula matur bilih sekedap meleh Hari Santri tanggal 22 Oktober niki insyaallah NU Ranting Ragu Klambitan badhe ngawontenaken khol masal. Niki minangka instruksi saking MWC NU Kecamatan Bate Alit bilih Hari Santri Nasional nanti tanggal 22 Oktober seluruh ranting se-Kecamatan Bate Alit diminta untuk mengadakan khol masal dan hasil khol masal nanti disetor ke MWC untuk disetor ke pengurus cabang dados pembangunan rumah sakit Nahdlatul Ulama. MWC NU niki dibebani 150 juta untuk menyumbangkan berdirinya rumah sakit NU. Terus akhirnya dibagi ten ranting-ranting. Ranting Klambitan kejatah 8 juta. Pramila sak mangke niku wonten Hari Santri kita manfaatkan untuk khol masal, hasilnya sepenuhnya kita serahkan ten MWC, akhirnya setor ten cabang untuk mendirikan rumah sakit NU. Muga-muga dipun gambelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi jenengan pun paring rezeki ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ugi dalam rangka niku kula cerita sebab ngeten Bapak Ibu. Kula jenengan niki wong NU, amaliah kula jenengan NU. Nggih. Amaliah kita sedaya niki NU, uwange ya wong NU. Lah niki sekedap meleh NU Ranting niki minjang tanggal 18 Oktober niki badhe ziarah ten makomipun pendiri Nahdlatul Ulama wonten Mbah Hasyim Asy'ari ugi wonten Mbah Bisri Samsuri. Ziarah niku fungsine kita ngalah berkah ben kita sedaya niki diaku dadi santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Sebab Mbah Hasyim Asy'ari nate dawuh, sapa-sapa sing gelem ngurip-urip Nahdlatul Ulama, tak daku santriku, tak dongakno mati husnul khotimah sa anak putune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Panitia ziarah sok tanggal 18 Oktober kok Oktober napa Kang Sam? Nggih. 18 Oktober nggih. Pak Yai Samsudin niki ketua panitia. Mangke mbok menawi panjenengan gregah atine pengen tabarukan ten makomipun Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bisri Samsuri, jenengan enggal-enggal daftar ten Pak Yai Samsudin. Nggih Bu nggih. Mangke badhe niki jenengan daftar. Purun daftar mboten Bu? Purun daftar mboten? Angger purun ngoten, mangke lek nggih duwite ana. Purun Bu? Wis angger purun ta Bu? Purun Bu? Alhamdulillah. Wonten setunggalipun cerita bilih Mbah Bisri Samsuri termasuk pendiri Nahdlatul Ulama. Niku wonten ulama saking Libanon, Syekh Abdullah Hariri. Niku menyaksikan nalika piyambake ziarah ten makamipun Mbah Bisri Samsuri. Niku wonten sinar ingkang medal saking jero makam. Dipun tingali ternyata wonten sosok pribadi ingkang medal saking jero makam. Ternyata ingkang medal niku Mbah Bisri Samsuri. Lho, wis mati kok ijeh urip. Ternyata niku Mbah Bisri Samsuri. Lah, ngeten niki nenggone wong NU nggih mboten kaget. Sebab napa? Kita nggak ada keyakinan wali-wali kekasih Gusti Allah niku mboten mati.
Dawe Allah dan Quran, wala tahsabannalladzina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Para kekasih Gusti Allah iku aja mbok kira nek mereka niku mati, mboten. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bahkan mereka niku hidup indah rabbihim, hidup wonten ngarsane pangeran, dipun paringi rezeki kalih pangeran. Niku kekasihe Gusti Allah. Pira kita kudu bangga kula njenengan sami niki dadi santrine wali-waline Gusti Allah, santrine Mbah Hasyim Asy'ari, santrine Mbah Bisri Samsuri, santrine Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Muga-muga keluberan barokahipun kanthi cekelan gandulan kenceng ten Nahdlatul Ulama, tetep khidmah ten Nahdlatul Ulama dados tunggal kegiatanipun NU niku ngaji, nomor loro niku ngabdi. Sedaya pengurus ranting mulai dari Suriah, Tanfidiyah ugi sedaya badan otonom wonten Banser, Ansor Muslimat, Fatayat, Ibnu IPPNU sedaya niki niatipun khidmah dhateng kiai, khidmah dhateng para wali-wali. Harapanipun apa? Harapanipun ben entuk barokah, sebab al barokatu bil khidmah. Keberkahan itu bisa didapatkan dengan cara berkhidmah, derek nglayani, ngladeni para ulama, ngladeni para kiai, gandulan sarengipun kiai. Harapannya mudah-mudahan dapat barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga kita sedaya ingkang rawuh wonten ing menika majelis estu-estu dipun daku dados santri Mbah Hasyim Asy'ari. Dipun dongaaken mati husnul khotimah anak putune. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kita ndonga nyuwun bantuan doa panjenengan sami, muga-muga kita sedaya ingkang sami rawuh, sing lara-lara muga-muga ndang sehat, sing susah muga-muga ndang digenti bahagia dening Gusti Allah, sing rezekine seret muga-muga dipun gampelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bidzillah bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Mekaten ingkang saged kula aturaken sedaya khilaf nyuwun agungipun pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Rama Yai Ali Mursyid atas sambutan lan mau'idhah hasanipun kula aturaken matur suwun sanget, mugi-mugi barokah dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Kalajengaken acara salajengipun sambutan saking Swahibul Bait ingkang badhe kasampaiaken panjenenganipun Rama Kiai Syamsuddin dumateng Rama Yai wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran ala ni'amillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim, amma ba'ud. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, dumateng para alim, para ulama, wabil akhos panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Nasihin saking Blangga ingkang kita tenggo-tenggo mau'idatul hasanahipun dumateng Rama Kiai Abdurrahman, Rama Kiai Haji Muhsin, saha Rama Kiai sanesipun ingkang setu kula hormati, mugi tansah pun muliaken Allah Subhanahu wa taala. Petinggi Desa Ragu Kelambitan atau yang mewakili ingkang kula hormati dumateng Banom NU nggih menika Rais Suriah, Tanfidiyah, Ansor, Banser, Fatayat, Muslimat, Ibnu dan IPPNU ingkang kawula banggaaken, dumateng para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Tasyakur datang Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Angka kalih tahiyah ma'asalam biqaulina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Dumateng para bapak, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, sepindah kawula minangkani Sohibul Bait, mewakili saking rencang-rencang panitia
bilih dalam rangka kula jenengan sami ingkang dipun pandegani dening Bapak RT 22 nggih menika Bapak RT Ana Susanto dalu menika saged ngawontenaken rutinan dalam rangka Maulidur Rasul dan sekaligus haul dumateng para arwah ahli kula jenengan sami. Mudah-mudahan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan semua arwah yang disebutkan tadi mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hari ini adalah kita berbahagia dengan sholawat. Tapi kadose modho ngantuk Bu? Dereng. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing muni ibu-ibu tok. Bapak niki nyerot udut. Kula blereng Bu, maksudnya lampune blereng, wonge rada ireng, dadine blereng banget ngoten. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah iki ya jenenge majelis sholawat. Nun sewu sakderenge kawula napa niku matur sebagai rencang-rencang panitia. Selawatan dian nggih. Selawatan dian Bu nggih. Mudah-mudahan sekali lagi harapan kita di dunia mendapatkan syafaat. Syafaat itu apa ta, Pak? Syafaat adalah pertolongan. Jadi pertolongan nduk donya ya entuk, pertolongan linangkung nduk dina kiamat ya entuk. Amin Allahumma amin. Contohnya gampil Pak. Bu, kula jenengan sami, tak matur nggih, kula jenengan sami gek pas ora duwe dhuwit. Gek nyileh ring tanggane, ring kancane. Niku nek ditulungi remen apa susah. Ndah alhamdulillah. Lah niku berkate sholawat. Selawatin nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki kula jenengan sami niku penting ndekaaken wong NU tak sholawatan ya napa niku NU kan ngoten kira. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Monggo salli wa sallim Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Pengurus besar NU ada di tingkat pusat, pengurus wilayah NU ada di provinsi, pengurus cabang NU ada di kabupaten kota, majelis wakil cabang NU di kecamatan. Salli wa sallim Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada.
Majelis Ranting NU ada di kelurahan, anak ranting NU ada di dusun-dusun. Pimpinan tertinggi adalah Surya, pelaksana harian adalah Tanfidiyah. Salli wa sallim salli wa sallim wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad wahada. Bapakku NU, ibuku muslimah, kakakku Ansor, bayuku Fatayat. Bapakku NU, ibuku muslimah, kakakku Ansor, bayuku Fatayat. Adikku Ibnu lan IBPNU. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim wal ali wal ashab wal ali wal ashab. Bapakku NU, ibuku muslimah, kakakku Ansor, bayuku Fatayat. Bapakku NU, ibuku muslimah, kakakku Ansor, bayuku Fatayat. Adikku Ibnu lan IBPNU. Monggo sepira malih. Salli iman ala Ahmada. Salli wa sallim iman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur sembah suwun. Mudah-mudahan sekali lagi kita sehabis pengajian malam ini mendapatkan semuanya yang hadir, yang dari Rebana, semuanya mendapatkan barokah, terutama menika RT 22 sehingga nanti betul-betul mendapatkan berkah ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Seterusnya kami selaku wakil, selaku panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak, khususnya para ibu-ibu, para bapak-bapak pada malam ini saged hadir menghadiri acara maulid yang diselenggarakan oleh pemuda RT 22 di Saragu Klambitan. Kami ucapkan terima kasih. Halo, kok ana wong muni sami-sami? Alhamdulillah, berkah persatuan dan persaudaraan RT 22. Kulo sebetulnya sangat iri banget terhadap RT 22. RT 21 belum ada. RT 22 ada. RT 23 pernah ada. RT berapa kulan pernah ada Pak Mudin? Pernah?
tapi mboten saged istiqomah. Nggih Pak Mudin. Nggih, sing saged RT 22 alhamdulillah. Niki suatu kebanggaan. Niki saya atau kami yang mewakili merasa berterima kasih kepada seluruh pemuda, seluruh orang tua RT 22 yang menyengkuyung ngayu bagio nderek mensukseskan acara maulid pada malam ini. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih atas segala kekurangan dan kekhilafan apapun, khususnya dari Bapak RT Ana yang sudah mandegani dengan adanya acara maulid ini. Kami selaku panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang perlu kami bacakan pada malam ini, yang pertama adalah tentang keuangan. Keuangan yang pertama, kas tahun lalu. Berarti tahun lalu juga ada 2.141.000 iuran dari pemuda RT 22 RW 05 6.840.000. Kira ana keplok-keplok iblis mane Pak RT semangat. Wong tok duit beru kok ora seneng. Keplok-keplok ta Bu? Sing maca ya lah tunggale seneng, Pak RT-ne seneng, bahagia di majelis sholawat. Ngoten nggih. Tapi sing penting kula nek medun aja mbok keploki. Ngoten nggih. Bangga dengan RT panjenengan. Kula dhewe bangga. Wong BPD ra iso lapo-lapo blas. Mboten saged. Sing saged malah Pak RT Ana niku ngoten. Iuran warga Rp3.918.15.000. Tepuk tangan. Oh, lereng ngadani. Haul masal alhamdulillah mendapatkan Rp4.355.000. Laba dari penjualan kaos nggih menika Rp7.150.000. Donatur Rp3.400.000. Jumlah total Rp27.801.000. Ucapan terima kasih satu adalah kepada seluruh warga RT 22. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Yang kedua, keluarga Bejar Hajah Sukanah yang telah memfasilitasi tempat setiap tahun. Mudah-mudahan dengan tempat ini memberikan berkah kepada keluarga besar Hajah Siti Sukanah, khususon Mbah Haji Muhammad Asdi yang berada di alam barzah. Mudah-mudahan mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, berkah Maulidur Rasul pada malam ini. Amin Allahumma amin. Yang ketiga, terima kasih kepada semua pihak yang ikut mensukseskan acara Maulidur Rasul pada malam ini. Sekian dari saya. Apabila ada tutur kata yang kurang sopan terhadap para hadirin hadirat, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiru qouli hadza ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.